Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Rama. Wilujeng dalu Kang Mas Gareng. Wilujeng dalu. Kalau wau pangkat saking Semarang pukul pinten? Kula antawis pukul sekawan. Lajeng anu mampir-mampir wonten pundi? Biasa wong kula niku wong mampu. Waduh, kuliner Rama. Mulai umuk iki. Nggih. Kuliner napa mawon dar napa won? Lho, sing kula liwati Solo niku nggih sego liwet. Wong mumpung diparingi rezeki Pak Dani kok. Iya. Kuliner go liwet. Kula saestu kula tanjake paringanipun kanu Pak Dani. Alhamdulillah. Wah, abot tibake ya. Nyambut gawe dikeroyok terah ki abot. Kok piye-piye? Nyambut gawe dikeroyok terah. Terah sapa? Terah Driun. Ki Hanom Surata, Bagong karo ngonoan kae. Tenang, aku ora arep ngeroyok sampean. Arep ngeroyok apa? Apa kon becicilan iki ora wis mateni wong kowe. Olahraga iki penting jare. Olahraga ki esuk yamene iki maling. Lah gelem apa piye sesuk-esuk dandan gareng joget ning pesantren. Wis lho kuwi sing nanggap sapa? Ya nut wancine to Mas Gareng. Kowe ngewak-ngewake bengi iki mbok gojlok ngerti mergo sesuk aku ora mbok jak. Ora le ngono. Apa? Warga masyarakat iki kangen jogetane Mas Gareng. Ya kangen-kangen gen masyarakat sing ngersake ora kae sing perintah. Sesuk ora ngejak, aku ora mbok cara masalah. Sesuk melu pake. Saiki ngene aku arep takon karo Mas Gareng. Napa, Pak? Di dalam lingkungan panggung ini iki sapa sing dadi anu kaptene? Kapten. Kaptene nggih jenengan. Nah iya saiki sapa sing perintah Mas Gareng? Nggih panjenengan. Nah iya, lah sing dawuh mau sapa? Ngonoan iki kok. Ora kok sing takon mau ki yo Cangik, Mbak Yu Cangik mau takon gajeke sing ditimbali rene iki ora mung awake dhewe rak ngoten to, Mak Cangik. Mak Cangik mung takon sing ditimbali ki mung ora awake dhewe tegese ana aku. Nek ora merintah joget.
Loh, saiki nek wong tuwek apa ndadak kon perintah wong duwe anak, duwe adik, ya kudune anak karo adik ki sing Kuwi wakili aku. Kuwi wakile karo kaptene. Janar tak ewangi ini gandeng ewak-ewake ya ora iso. Aku nganu, pancen aku bengi iki dikeroyok karo dalang trio Abdi. Apa kuwi? Abdi Ki Anom Surata. Ya, terus BD Abdi lah tengahnya BD. heeh. Ki Bagong Darmono. Iya, terus Iku Bayu. Disingkat Abdi. Abdi. Kalah aku dikeroyok. Aku ku pemeran ning desa Ngelu apa dusun Ngelu kene. Kok ngelo. Ngelu kok ngelu. Nek goleki kangelan nganti ngelu aku. Aku ki upama ora ditimbali sedulurku lanang Mas Dani Srianto. Wah, aku merasa kepotangan budi mergo biyen rikala mantu dibantu beliau juga. oh anu to, ngrumangsani to. Lho, jare luwih berat nanggung napa niku istilahe beban bab kesaenanipun tiyang, Pak. Tinimbangane beban hutang uang, mending sekarang saya balas dengan beban apa? Karya saya. Sebagai gareng. Nggih. Wah, jan niki luar biasa lho. Lagi iki lho, wayang kulit tok ning pertelon iki lagi iki lho. Kok iso pertelon? Lah mriko nonton ngeten iki. Ya sore dalange papat yo ning perapatan Ya. Oh iya. Pro 5 ya pro 5 nanti. Sesuk papat tambah amar padukone iki mau. Ning anu kok Mas Gareng. Dalem. Mas Dani ki mau cerita karo aku kok. Jane oleh nyuwun tulung sampean ku ora mergo saka kebaikane beliau sing nalika sampean ewo ki beliau rawuh ana pahaman biyen kae. Nggih. Ora mergo kuwi kok. Sebabe Mergo urusan pit montor sing do kemalingan ning pasar Johar kae lho. Mas Dani ki rak pengacara to. Sampean kok ora ditulungi Mas Dani saiki 5 tahun ki minimal lho kuwi. Lah, oh iya toh. Mas Dani kan nulungi aku mergo ngerti sebetulnya saya tidak bersalah. Lah piye? Intine pelaku itu tidak tunggal saya. Bener sing nyolong pit motor ke aku. Nek lak sing ngedol meneh kowe. Lah, Sing ngedol aku. Wah. Lah aku iki duwe kapten kok tetep tak laporke nyang Pak Kapten. Nyakot-nyakot kowe. Kowe ra wani, mbok kiwa kae cakot. Wani ra. Kowe iki omong. Aku mau ngomong aku pengen delok dagelan joget ngene seneng atiku. Wah seneng anggar kancane tersiksa seneng kowe. lak nuwun sewu Kang Mas Gareng. Dalem, Bapak. Ngangkat timbalan Kang Mas Hani sampun nambah kaping pinten. Nggih, mbok menawi menawi mboten klentu kula biasane anggar duite wis entek lali, Pak. Kula kaping 3 nggih Pak Dani nggih. Kaping 3 mbok menawi. Nggih, alhamdulillah kaping 3 sowan tlatah mriki dipun pitados ngregengaken swasana sing baku niki milatnya aku seneng kuwi istilah nadyan aku ora ngerti tegese mbok menawa kuwi ya padha ning lebih pasnya itu kalau HUT itu diganti dengan yang lebih tepat. Napa Mas? Karena kalau HUT itu ana singkatane hari ulang tahun ki ora tepat. Tahun kok diulangi berarti umure ora tambah-tambah. Oh Sing nggih. bener hari ulang tanggal dan bulan. Tanggale iso dibaleni nek taune tetep lumaku. Nah, lumaku. Nek ya apapun wong wis salah kaprah. Nggih. Ya ndak masalah kalau mardiah itu al-mardiah itu artinya yang diridhoi. Nggih. Atau bisa diterima. Jadi adanya pondok ini di sini bisa diterima dan diridhoi. Amin. Oh, iki yang aku yo buka Google ngene iki. Kuwi ana jroning Al-Qur'an surat Al-Fajr ayat 28. Betul. Irji'il ila rabbiki radiyatan mardiyah. Padahal mardiah ini nggon kuwi Bang Didil. Wis beda meneh kuwi rak jeneng wong. Lah iya, ngono kok nganggo jeneng mardiah wong Bang Didil lho. Lho, Bang Didil kok diridhoi piye? Ning ya pas karo niate kok Mas Gareng. Pripun? Wong nyatane niat iki minterke warga masyarakat ing babagan olehing agama, sinau agama. Nah, sakniki mriki disebut pondok, tegese pondok kuwi apa?
Wis, yen iso ki gedung iki lho, Pak. Ndeke sapa? Ya mbuh. Pondok itu dua suku kata, pon dan dok. Nggih. Pon itu pondasi anak tentang ilmu agama, disinilah tempatnya. Nggih. Dok kuwi saka tembung dokumentasi mulai gambar, tulisan, film tersedia di sini untuk dipelajari oleh para muridnya. Amin. Jadi iki pondok modern dan Islami. Pondok modern. Islami dan membudaya. Delok to bangunane iki lho. Gendeng kae. Nggih. Joglo dhuwur kae karo nyawaku larang kae. Lho tenan iki sing gazebo iki. Aku bali kon nggawa kuwi cucuk iki. Ora apa-apa nek dhewe. Ha iya. Apa? Digawa dhewe lho. Ya njaluk tulung yoga-yoga niku lho. Alah. Jare bolo. Kuwi pondok ya. Nggih. Nek sampean iso merdeke Al-Mardiyah selain diridhoi kuwi mau, coba Mas dioncaki Mas. Al itu pemanis kata, Mas. Kok iso pemanis kata? Ada tempat saya Al-Hikmah, Al-Fukron, kaya nggonku masjid nggonku At-Taubah. Jadi pemanis tapi yang baku mardiyahnya. Oh. Iki marginipun lare ingkang badhe pinter bab agama wonten mriki. Dididikanipun dari tradisional yang artinya itu budaya sampai ke modern ada. Ya ini pondok yang paling modern di wilayah ini. Nggih. Menekankan, menekankan. Ya ini. Ya ini. Basa ya ini apa? Penonton wis percaya kowe geger wae to kuwi. Mare ketoke ngarang kowe ora dukung blas kok. Wong jenenge lho lha tegese bagus wis kon nerjemahke apa meneh. Kene iki desane apa to? Ngelo. Ayo. Dusune ngelo. Ngelo. Nggih. Niki nggih. Nggih. Iki wong gandeng aku iki wong pinter, dadi ya per huruf. Per huruf. Oh, nggih. En nenggih Bapak Dani Srianto ingkang kagungan kersa dalu niki. Kuwi N. Terus G. Niki gedhe raos syukuripun dalu menika ngawontenaken syukuran. Terus E. Ewadene hiburanipun wayang kulit. Terus L. Luar biasa dalangipun trio abdi. Terus O. Ora keri gareng Semarang yono. Si mlebu kono eneng ya. Saben singkatan mesti mlebu ya. Kula jagake nggo nyaur utang ora mlakut. Wong jenenge wong ditimbali katanya semakin kesini kita harus semakin kreatif. Iya. Mengejar kemajuan teknologi yang ada. Mboten beda pondok sekarang banyak pondok yang modern karena teknologi semakin modern. Ora wujude ora kaya mbiyen monolog atau bicara antar mulut tapi sekarang sudah tinggal pencet ilmu datang. Niku nuduhke yen kemajuan iku dienggo hal yang positif. Nggih. Ya ta Mas, Nggih, mergo bener. adane sok ana sing menyalahgunakan kemajuan teknologi. Nggih. Dienggo nyebar hoax, dienggo nyebar fitnah lan liyane. Nek kene ora ana. Makanya saya juga mau titip kagem pondok Al-Mardiyah niki. Titip Bapak, sekarang yang terjadi fenomenal yang ada di masyarakat sekarang bangsa Indonesia, agamane super, IQ-nya tinggi, tapi yang tertinggal adalah tabiat akhlak sopan santunnya anak sekarang drop. Nggih. Betul. Kula nunut tulung niki bab sopan santun tabiat anak sekarang nunut adab nunut dipun bantu dipun sayaken malih kados diinguni. Nggih. Iki yang terjadi iki riyel lho Mas. Leres. Riyel dadi nggih nyuwun pangapunten ora jeneng guroni mung titip. Nggih. Dadi apa-apa ki wah iki lho aku jenenge wong ngrejekeni ngene iki lho. Pripun Mas? Kula ngadeg ki metu kopi.
Nggih, Mas Gareng nyudi kopi men ra mambu kok ya. Ngomongane ra enak. Lho, kopi karo kapur barus dadi ya. Wah, pake mulai ngeroyok iki. Mboten. Mas Gareng men semangat men melek. Oh, semangat melek iki ora Mas Gareng kudu dikopi tegese matiku mambu. Ora. Mas Dan iki wis ngendika karo aku kok Mas Gareng. Nggih. Sing intine pesantren iki kejawen. Nggih. Dadi ora ninggalake budaya Jawa, malah mau bar ngendika menawa ingkang dadi bahasa sing disinau ora mung bahasa Indonesia, bahasa Inggris, ora mung basa Arab, basa Cina ning basa Jawa uga dikedepankan. Betul. Danjang lepet ngene Mas, yen aku lho Mas. Aku ki ya iso dikatakan seorang muslim. Jadi saya iki ning ndi-ndi tak tokke hanya sebagai pengingat saja. Nggih. Seorang muslim harus tahu arti muslim. Kalau tidak tahu arti muslim berarti beliau belum menjalankan dengan baik dan benar. Muslim kuwi menjalankan semua perintahnya, menjauhi semua larangannya. Seorang muslim harus takwa. Terus ucapan yang pertama kali keluar dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ra? Nggih. Kalimat syahadat. Nggih. tutukno, Nduk. Salat 5 waktu jangan ditinggalkan termasuk salat-salat sunahnya. Terus Nah iki sing rada mumet ki golek L tapi wong canggih ndak kecekel. L ki lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. Nggih. Terus ingatlah selalu kepada kaum duafa, fakir miskin untuk selalu memberi zakat fitrah. Terakhir Melaksanakan ibadah haji bila mampu. Jadi muslim itu harus takwa dan melakukan rukun Islam 5-5-ne. Nggih. MP bila mampu lah, bila mampu saiki tak garis bawahi. Yen bila mampu itu tergantung materi. Kok ngoten? Saiki mung gaji ki ora tergantung materi tok. Bila mampu nunggu apa ora. Saka suwene. Mergo indene saiki ngono ning ya semuanya harus kita lakukan dengan cara apapun asal itu halal, insya Allah akan bisa terlaksana. Amin. Nah, ngene iki wah. Cucuk nanggap Mas Gareng. Ora cucuk tok brutu barang kok. Oh kok jenenge aku iki lho tekodok kanthi saiki urung kepethuk padani lho iki. Durung ta? Nasibku piye iki? Duh, tamu ki urung dimanggake tuan rumah ki lak nasibe piye? Entuk ora teko ning kene iki entuk ora ngono lho maksude. Ya saka memitrani ki akeh sing kepareng rawuh mriki kok Mas. Dadi ya nyuwun pangapura nek urung iso nemoni Mas Gareng iki. Wis pinarak. Kula sampun sowan, Mbak. Nggih. Togo padha Semarange. Kowe wani karo aku ciak kowe. Boloku padani ning Semarang saiki kok. Nggih. Bengi iki ora mung wayangan tok Mas Gareng. Apa? Engko jam 12 bengi tepat kuwi ana kegiatan doa bersama. Oh nggih. Dipandhigani Bapak Kyai Haji Rafiq saka Salatiga. Nah itu bisa mengambil budaya atau kebiasaan kita orang-orang tua kita dahulu dan juga budaya agama atau tradisi pula. Cara-carane agama Islam yang tahajud itu kan pasti lepas dari jam 12. Mula ki tembunge Nggih. Arab digarap, Jawa digawa. Leres riyen priyayi riyen sepuh-sepuh jam 12 munggah mesti metu saka omah berdoa semampunya. Itu dulu. Nah, kalau sekarang kalau yang merasuk agama Islam ya tahajud kuwi. Monggo lho Mas Dar, monggo. Wah, koncone aku kemringet e. Krungu Pak Warto jare ora mung Mas Gareng bintang tamune. Nggih, Rama. Nggih. Ras. Ana sapa wae, Nduk? Niki wonten Mbak Niken Salindri. Oh, putuku Niken Salindri.
Nggih. Pak. Mbok ya kene diaturi munggah yang panjenengan komandanipun panjenengan ingkang nimbali. Nggih, wancinipun dipun aturaken anu putuku wedok. Monggo, dipethuk aja dipeleroki. Monggo aja, ayo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbah Hanom. Panjenengan sehat Mbah? Amin. Alhamdulillah, semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga awet ngomong anak putri. Mugi-mugi niken saged derek jenengan terus. Jenengan jangan sakit. Nanti nikennya sedih. Bah, aku sakit. Nanti niken nangis gimana? Ya, aku suka orang-orang loro kok. Yang sakit biar Bagarengan aja. Kan Bagarengan ndak soro itu. Bahkan dalang itu melek sampai pagi. Kalau Bagarengan Ya, tolong anu nek muni orang-orang sasi apa lagi muni karepmu. Kowe tak kandhani ya Mas Gareng. Putuku si Niken kuwi oleh derek sisa orang mesti nopo jaman isih SD. Tak kono to ora ngandel. Kowe derek anu bae. Ya. Derek bae wiwit umur piro kelas piro? Wit cilik sak cindil kae. Kelas 2 SD. Ora kuwi turunane curut apa dulu cindil iki lho. Ya sik nil-nil kae kok. Sik kelas 2 SD saiki 2 SMA. Tau derek Sudah. ya kowe iki ora ketok sithik banget iki yo nyawapi marang karirmu. Yo ora salah ya iku tetep dekke pahamo. Ya, yo cepet banget kok. Yo Mbah Bagong barang kuwi. Iya, kok Mbah? Lah kuwi adike panom lho, Mbah. Aku ki apa iki aja Mbah ketuan. Emah. Kok emah apa? Ya kan nenek urutane. Iki Mbah Hanom, iki Pak Bagong, terus kae Dik Bayu.
Urut Mas. Ya Mas kok. Ya Mas Bayu. Mas Bayu ki mau sempet tak prank lho Pak De. Jam 10 lah kok kirim Sherlock kok. Jam 10 ki lagi kirim Lagi ngirim Sherlock 10 bengi iki. Lah kok jawab piye? Lah jawabanku kan lek ngirim Sherlock kan mbok ket mau-mau gitu. Lah jam 6 ki aku ki wis tekan kene Pak ceritane. Jam 6 sore kan wis tekan kene. Terus aku jam 10 lagi dikirim Sherlock aku yo ngomong lek aku ro budal ngono. Oh iya kesalahan dia kamu makan bangun kowe lah sing jam berapa? Jam 10. Lho aku wayangan wis bubar lagi dikisih. Lah bar jare lara kok ya ora tak kabari. Lah jare sing lara ben Garing wae. Oh lara-lara. Alhamdulillah Mas Garing pun sowan, Mbak Niken pun sowan. Iki pancen wis diatu-atu. Aku Niken dadi bintang tamu ngerti ora Mas? HP iki kaya antene kan lho. Iso tingkat-tingkat, iso rolas. Oh iki streaming kabeh to? Iya. Anu le nduk Pak De ora iso mampir rumah iki langsungan ning kene ya. Aku ora iso mampir ning Adirojo. Moko jare diarep-arep lho jane. Pancen sengaja boten kula ampiri. Mergo diarep-arep ya diburi-buri aku. Ha iya. Wis kita iki tangga-tangga barang. Bangsamu tagih utang kowe. Jane wis meh wong apik kali mangkat iki. Antene anggotane. Kamu bisa cewek suka senang. Iya kayaknya wis risih kok ya. Aku ngono ki piye? Ya ora apa-apa ta ben tak elani ae. Pertimbangan nom ki seneng lelone wong ayu-ayu ora kok sampeyan. Melu balong nganti kowe dari sini kamu. Wes kamu terus. Kok apa-apa nesu iki apa ta Lah ya wong budal ora melok disebut. Wes ben aku bosan kok. Wong aku sing seneng mana apa kowe iso? Karek Mbah Hanom nyaman apa mboten nyaman apa mboten jenengan balik deloke kalian anu Mbah Gareng iki. Jane ya ewo pikiran. Lah Nggih, bener nek ewo. Wong liyane putih karo ireng kok ngono coklat kuning dhewe kaya telek. Ah, kaya ngono kuwi. Kaya ngono kok bolong. Kaya lele kuning. Jangan menghina jangan menghina telek. Ora kurang ngomong Kowe telek. sedina ora iso nelek, bosok ketemu. Loh, emang aku sedina iki mau rong telek kok. Ndak kono telek nang arep. Rong dina pisan aku. Aku rong dina pisan. Lek sedina pisan wong normal, aku ora normal kok. Nelek ngene gareng malah kaya lere. Kowe Kowe dina rong nelek. Saking kae ya. Nyapa? Kae lho sing ngomong dhewe. Nyapa? Nanti nganggo pampers. Nelek. Ora sak rebuk telek ayo. Jenengane ngomong telek. Ayo. Nanjake. Gedung iki kan kowe matur apa sih karo panjenenganipun keluarga besar dari Pak Dani Srianto. Siapa itu Pak Dani? Pak Lho kowe iki sing bayar kowe kok. Lho aku teko Mas Bayu kok. Wah makelar to kae. Ora sae. Ngono aku wis aku. Wah ora ben Pak Dani dhewe. Wah jebule lewat kowe. Mboten, aku ki mung menghubungkan Mas Dani ngersake Mbak Niken. Ndo Niken. Apa? Mas kok apa kuwi aku ki Mbak Niken ora sampeyan kok. Sampeyan ki jenenge sapa? Gareng karo Niken kok ora Aku ora jawab bedake. kowe wong aku jawab Bayu. Aku ora nyeluk kok. Aku jawab Pak Anoto. Aku meneng iki. Kowe iki ngrumangsanono ya. Anu Pak Dani liyane mriki sing enten wayangan pundi kula tak pindah gon mawon. Halo, nang TV enak lho, ning wayangan lho. Aku nang kene ra diakoni dalang telu. Ngene ya Mbak Niken. Nggih pripun Pak? Wis anu arep golek darang liyane. Aneh. Mbah Warsino. Mbak Warsino Batu. Wis. Pak Warsino mboten ngomong. Ndak gelu sing ora ono. Niki acarane napa? Anu ngene ya Mbak Niken, saka kersane Mas Dani iki tasakuran, iya ta? Nggih. Milad Pondok Pesantren Al Mardiyah
lan uga haul akbar luhur almardiyah. Nggih. Iki kegiatane akeh banget, kegiatan sosial lan uga kegiatan hiburan sing niate nglipur masyarakat. Lah warga kene iki kangen karo sing jenenge Mbak Niken Salindri. Oh nggih. Kuwi sapa meneh? Liyane Niken Salindri sapa? Aku yo dalang yo iso. Bagian keamanan mau nek ndi to jare. Lah wong dalang telu lho. Seragame putih. Jane papat. Suliye Mas Warseno slek. Lho iya, dalang telu iki seragame kabeh putih-putih. Lah sampean kok malah wajahe sing putih. Oh. Iki nandakake bahwa saya tuh seorang yang putih suci tanpa dosa. Lah kuwi anek ireng kok kaya telek cecak nek putih karo ireng. Wong ki ora ono sing sempurna. Sesuci apapun orang pasti punya dosa walaupun setitik. Weh, ya hebat. Iya. Mula sesuk neh iki konfirmasi se. Sampeyan ki nek lewat Limbo, Mas Limbo klambine apa? Seragame apa? Menyesuaikan. Ben kaya keru. Ngerti ra? Keru kok keru. Dalam kono ki TLK. Apa iki? PLK. Telek. Wah, Dan kok warnane apa biru? Bareng aku nggawa biru, ngerti-ngerti ireng. Aku ping piro ae diblusukke. Lah Sing penting sarwa sila ya. Aku kok anggere mbok sakiti meneh, aku ora melu kule. Melu panom. Lah kok Bapak ora lunga gitu. ora lunga malah kon ngeroki. Ya nek ora Mas Bayu ya takon karo sapa wong anak buaya akeh lho. Sing salah niku gancane Pak Degareng kok Pak. Kudune sampean lek wis ngerti sampean bolak-balik disakiti, dibohongi, diapusi, diprank kudune sampean nggawa klambi sak lemari. Lah. Menyesuaikan teman-temannya. Mobil iki dikebaki dandan gareng sing akeh. Kuwi arep tagapan apa minggat? Tagapan sapa yo makan se. Lah ben sarimbut tok. Saribet. Saribet sari Cahayu, kowe matur Pak Dani sik. Nggih, matur sembah nuwun kagem Pak Dani, sampun nimbali kula sak rombonge. Sak rombonge kaya kerupuk. Bar dodol kerupuk kok piye kok. Oh, dadi Mas Gareng iki dianggep rombong. Lah kowe jejer Mas Gareng kok. Kuwi ora rombonge kuwi sunduke tadi. Mas Bayu, Pak Bagong kalian Mbah Hanom, mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Rezekine kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Anak putune. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap malih. Amin. Mboten damel gareng nggih pun gayeng kok Pak nggih. Nggih. Oh iya ora nganggo gareng wis gayeng ya. Nggih sampun Mbah. Nggih to Mbah. Jenengan ngrasa ngoten mboten Mbah? Iya, bener. Oh dandres. Ora apa-apa sempaku tak cantolne genteng. Aduh. Tak jiko. Nekat. Arep juga ki apa ngerti wancine ling nguncake kok. Oh, ora kena wonge kena sepak. Gila nih. Lah salahe sepak kok diucalke iki lho. Wis men arep dijiko. Wis ngerti wong. Kuwi nek turu ning plafon kok gareng kuwi nek turu. Maka ngendani. Ora tak umbah seminggu. Nggih. Iya. Niki nyanyi nggih, Mas. Tembangan, ayo. Monggo, ayo. Tetembangan sing klasik. Terus niki enten penyuwunan wonten ing ngersake lelagon pepeling. Nggih. Pepeling, lajeng menapa malih? Niki pokok siji aja. Oke, geduk niken pepeling, Nduk. Kene, Nduk, sayang. Ya. Kene. Yo. Ayo ning kene wae kok. Iki pepelinge. Ha iki ditinting. Nyuwun pepeling sing bawa Mas Gareng mengke lagune Mbak Niken. Nggih. Nggih. Ayo rada cepet ya. Niken yo iso lho. Iki Nadianto langgam ya dijogeti ya penak ya. Oh nggih. Dadi ki kudu joget, setiap lagu kudu joget. Ya. Bayu karo Bagong iki kaya tumbuh entuk tutup kok. Ngene Mas Gareng. Wah iki gonge. Wong Gareng kok trauma iki apa to? Aku ngomong hati-hati. Lah nggih pripun Pak? Jebul ana sing ngresake pepeling mau, ana meneh sing ngresake pepeling kadangku Taruna Mas
Saiful. Oh nggih. Matur sembah nuwun dene kula sak kanca dipun paringi degan jeli. Oh, degan jeli Mas Saiful. Dereng komplit kula dereng entuk. Wah, kamu keri kok. Iki sing diwenehi iki trah kok sing ora trah ora kok. Apa? Lho, orang Mas Saiful iki jek trah. Lho aku ya trah lho. Trahane. Kuwi trahane. Yo Mas Gareng. Oke. Sesuk kambil ya Mas, kambil. Aja degan. Mangsamu aku berut kok iki. Sama kambil. Kambil. Kaya bajing. Monggo Mas Saiful sak keluarga wiluju midhangetaken menika pepeling. Rukun Islam. Ayo Ade. Loh, aku apalanku kuwi. Ora, kowe apalamu tutuke. Ma. Ben kowe diarani penyanyi all round. Lagu Lho aku enten iso kok. Sik, Mbak Niken, bawa pepeling niku rak enten dhewe. Nggih. Nduk niken rak urung tau krungu to? Nggih. Ben Mas Gareng, soalnya sing ngapal Mas Gareng. Kaya tak kei dalan. Ngene lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ya didongake bareng-bareng kagem Mas Gareng Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin kana putih kana stari tasyara tahun tak sira teladina. Sapa sing bengok sae napa sae sapa? Iki didongake iki ben panjang umur, men le bawa ki slamet. Amin. Lah. Ya Mas. Kasih todi saking Prowinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mampir ngombe salat kang 5 waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakar ingkang luhur tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejo donya akhirat Segenti saiki anak-anak putuku itu Monggo buka celuk Mbak Niken. Nino, monggo. Wes wancine tansah dilingke wes wancine padha nindakake aten ngestu mandan wayahe sembayang tapi wajib dawuhing pangeran salat dadi jaga ing agama
Sampun katur pepiling Pak Lek Sobiung. Alhamdulillah. Bocah niki pancen ora no, Pak. Lagu sakniki oke, lagu sing pun riyin nggih tetep disinaoni kalih Niken niki. Ya ora aneh yen duwe kalwiyan kaya ngono putuku marga ya iku ya anak dalang lho Mas. Nggih. Ayo takono. Ah, bapakmu dalang, Nduk? Nggih. Bapakmu dalang ngendi? Dalang Kediri. Dalang Kediri. Asmane sapa, Bapak? Ki Degleng Gondo Supono. Ki Degleng Gondo Supono. Ki Degleng. Gondo Supono. Kok Degleng iki? Ayo. Lah nyapa? Ya ki nama populernya Ki Degleng Gondo Supono. Nama asli. Oh, nama asli Degleng. Iya. Oh. Nyapa lho lek Degleng terus mbok kira gendeng ngono. Ya ora nyapa-nyapa. Lah bapakku lek ora tak jenengi, ora dijenengi Degleng gendeng ngono ya ora payu tanggapane. Oh ngono. Makane dijenengi Degleng men laris. Kula asma Kinarya Jaba. Iya, Oh, Degleng Gondo Supono. Lah ayo dioceki piye, Degleng? Ayo dioceki ngomong piyayi waskita. Niki Degleng niku niku so dene penonton kang nyebut lan mempopulerkan. Ya. Gleng lu glelang-gleleng selagane. Wong Degleng niku mesti glelang-gleleng ngoten. Bener. Nggih mung tekan niku tok mawon. Lho, nak Suponone Gondo ki ambu. Mambu, su ki limuhe pono kuwi cetha. Gondone luwih cetha timbangane wujute. malah kaya bapak. Bapakmu rong ketok ki gondone tekan kene. Kaya telek. Ya ora kok ya. Ya omong kowe dhewe lho. Ya kok melu ndongake Mas Degleng pinaringan sehat. Amin. Paring panjang yuswa. Jenenge Niken pancen cucuk. Niki niate wiwit cilik kepengin dadi seniwati ampuh utawa unggulan. Nggih. Ken napa mawon saged mergo niki sing dipelajari werna-werna lagune baik klasik maupun yang modern. Amin. Salindri saben dina sinau. Terus Lin. Lintang panggung statusnya. Lintang panggung ora bintang lho, lintang panggung. Mergo mili. Terus Drias Moro. astrane dhuwur men. Lho lah iya to. Nggih, Nek panom kok. Nggih. Drias Moro. Ya wis kuwi ngerti ku. Nek miturut informasi napa leres menawi Kang Rama menika tesih trah saking Klaten to, Nduk? Nggih. Terah katene ndi? Terah katene ndi? Cetakno. Soale Bagong iki gampang lalen. Ngono. Ngawonggo no. Ceper. Ceper nggih. Japer. Ceper ngawonggo. Rata. Iya ceper. Dadi sih ceper ngawonggo kuwi Mas Gareng. Iki ya banyu Klaten ya, Wan. Aku ya terah ceper dadi kuwi rak bisae jaman lakon anu Pandhawa Traju wae to. Sampeyan trah apa? Aku traing kusuma rembesing bledhok ya aku. Kuwi rembesing WC ati ya. Bledhok wis elek lho tekan WC. Berarti jumbleng trae. WC kok rembes. Yang canggih menika wonten penyuwunan lagu. Apa? Saking Bapak Lagimin Ngelo. Assalamualaikum Pak Dalang, kula nyuwun lagu. Wah, ora sopan. Ngapa? Ayu-ayu ngentut sak gon-gon. Lah masuk angin. Masuk angin. Wong ayu ki wong ayu ki jebule Mas. Wong ayu jebule entute ya mambu. Mambu parfum kok. Sampeyan dhewe wis ngendika to mau siji nelek lho nek raso nelek raso ngentut ki rak bahaya. Bahaya. Ki Lah, dhewe rak ya memestuti omonganmu to. Ya. Ya omong karo napa kok jenenge segareng iki. Garek Napa-napa entut ora itu duwe. Iki kan lho wis meh jam 12 jangan. Nggih, tasih wonten 10 menit malih. Satu lagu pas. Nggih. Niki jalukane iki Kembang Rawe karo Kembang Asmara. Ning iki pokoke tak pasrahke Nduk niki arep nembang napa? Terserah. Niki ya mumpung wonten Mas Tatok barang dadi mboten ming klasik supaya penonton kabeh kawaratan kabeh ben padha rumangsa entuk hiburan. Nggih, niki anu
mawon nggih. Wau enten pamundutan ayang-ayang, Pak. Oh, ngoten nggih. Oh, kakean ngombe panas ki anyang-anyangan. Wilek sampeyan. Kowe. Ayang-ayang ki apa ya bayang-bayang. Ayang-ayang. Ya sekarang yang penting anu dipaske jam 12. Nggih. Ayo diaturke sik. Monggo. Ayang-ayang lho, Lit. Monggo Mas Tato. Nggih. Sesarengan Ayang-ayang. Abdi Solo kalian Abdi Niki Helm. Bagong Grup. Kalih Abdi dadi loro dadi Bersama siji. BGG. Apa BGG? Bagong Grup. Tak kira BGG. Tambahi kali gareng laras. Oh, tak kroyok lho ki anakku gareng tralalah lho kuwi. Gareng laras. Tralalah putuku. Iya Mas Tato, monggo. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki larine Alhamdulillah. dibetake ki Mbak Nenggong seprono nganti seprene. Sik namine sing leres sinten? Namine. Nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula niku asline Ayu. Ayu, mboten to. Sing tiyang sepuh jenenge jenengan kan mesti komplite sinten? Nami kula Gede Ayu Putri Marheni. Non. Gede Ayu Putri Marheni. Gede Ayu Putri Marheni. Anu, griyane pundi? Wonogiri to? Pondok Ngadirojo. Walah. Lha kok tanggoku dhewe? Lha nggih. Nggih kula anu mbah kula Ngadirojo, bapak kula Ngadirojo. Nggih, anu kalih ibu niki wau. Nggih. Kalih ibu. Sakmenika tasih sekolah. Sampun lulus. Lulus menapa Mbak Yu? SMA LB. SMA LB. Wah. Nggih. Ya, ini Mbak Ayu ini kepengin memperlihatkan kebolehannya. Wingi bar nusul aku ning Ngadirojo. Iki. Nggih. Ya ora ngerti wong aku ora mbok jak. Nyat banyak rata jak ya. Mula pengen nyuwun berkahe Biyung Sange. Nggih. Kalih Om Bagong Nggih. pengen dono suwanten. Anu pelok barang ya Mbak Miyori. Nggih. Heeh. Napa ta lagune napa niki? Aku tak nyuwun langgame dadi ati Oh, ngen dadi dibawani. Dibawani nggih. Nggih, Nggih. siap. Nggih. Mas Gareng aja ngurusui ben. Mboten. Kula tak Sik. karo Durmagati mawon mriki. Gegarane wong akrami. Ngaten nika. Ngurusui didak wae nek perlu. Yo, Mbak Miyori, monggo kaya ngapa suarane? Wonogiri lho Mas Gareng ngelak. Ah, Wonogiri yo. Ngadirojo le. Lah kok Gue sik do menengo. ya lanjut Mbak Miyori. Nek sarampung lagi di anu. Mas Gareng, aku arep pamer walaupun beliau itu dari SLB. Ning diselani ngomong kuwi nek golek laras langsung cek. Lah, ora gerayak-gerayak. Niki justru Oh. ngetes titi larasipun. Mergo aku wis tau ketemu. Nah. Dadi, yo Mbak Miyori jajal. Ngadirojo. Ngadirojo ya. Kok gareng ora ngono? Iya. Yo Mbak Miyori. Aku ngedol gamelan kok. Lepo. Oh, rungokno kuwi Mas Gareng. Kena pisan yen gampang luwe gampang
percaya apa ora? Luar biasa. Pleng Turi, tenan, larese pleng. Mbak nyelani napa Ibu Presiden? Mboten. Bapak niaga pengrawit Mboten. dalang. Bapak kula sopir. Lha iki jane dulur sapa to iki? Kok iso Saking Simbah. Oh, Simbah Seniman. Alhamdulillah enten sing neruske. Nggih enten sing neruske. Yo, lanjut. Oh yo. Yo. Yen Kasane kok ora larase. Angel Iya. Mong kari dipoles. Nggih, Aku ngerti ana Mbak Ayu ngene iki sidan iki kon mulih kabeh wae. Yo ora kok. Ya Mbak Miyori lanjut nano. Tepuk tangan Bapak Ibu. Elok. Pripun yo sange hebat ta. Nggih. Sing nyuwara dudu-tutuke ning ngrangsane. Alhamdulillah. Ning niki kula curiga, Dik, kowe karo sing geder iki sedulur ya. Lah apa ta? Ketoke kok wis setel banget. Iya. Lah Cek. Nggih. Wah, ning niki bakat yang luar biasa harus ini syukur bagi menika non. Saleh. Pak Dani, sawer Pak Dani. Lho. Aku mah ngelari Pak Dani kok. Mbak Miyori, janjiku tak penuhi. Ini anu adikku. Mbak Miyori mriki. Mas dituntut rene Mas. Kosok tak apa. Ora aku ora percaya wis ora. Mbak Miyori mriki. Ayo Mas Pandu diaturke Mbak Miyori. Dituntut rene Mas. Aturke rono aku 10% ya. Alah. Kaya ono sing dadi pajak sih. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Iki saka OBG, ya saka OBG. Kosek. Apa? Sik iki Pak Dani lho, pandi aku. Aku sabda pendito pangandikane jagelan iki bisa dadi. Mbak Miyori, biasa. Nggih. Ya nyon, Mbok iki saka OBG. Ya. Anu nuwun sewu anu buanom kuwi nyuwun. Winduh. Walah, Kalian Bugareng. Bugareng iki bontot. Bugareng iki bontot iki. Mriki tampani saking Ibu, saking Bu Anom. Nggih. Bojoku kok ora melu ning ndi? Digawa lesing. Sik to bojo digawa lesing, omonganmu ra enak. Mbak Miyori, Nggih. kaya janjimu ning Adiraja nggih pokoke nek kula nglimbuk cedhak apa Om BG napa Bapak Biung Cange nek krungu mireng nusul nggih. Nggih, aku kangen tenan karo suarane panjenengan. Sik langgame Mas Gareng. Ayo mangrungokke langgame. Dadi ati. Dadi ati. Oke, tak rungokke. Ayo, yo Mbak Miyori, kaya ngapa? Maka Gareng beksa Mas Gareng. ayo joget.
Lanjut. Sekali lagi tepuk tangan Bapak Ibu. Wah, Terima kasih. Yes, bintang Ngadirojo ya. Nggih, saking pojok Ngadirojo. Pondok Ngadirojo. Ngadirojo. Nggih. Pokoke napa mawon seniman muncul saking Ngadirojo top markotop. Lah iya kecuali gareng. Aku ora aku banyu kono niki. Nggih. Heeh, Mas Gareng ya elok kok ya. Banyu guaan nanti. Nggih. Tapi aku ya tibake aku tau kepethuk kowe ya. Nggih. Alah. Kok terus ngrungkang ngrangkul karepe ngopo? Anakku iki karo anakku tua anakku. Mas Gareng. Nun, aja crigi sih. Ayo nyawer iki nyawer. Lah, mau maringi apa urung? Sampun, Pak. Kula zaman sakniki transfer, Pak. Wis. Kok lali. Nggih, Mbak Miyori aja mandhap sik ya engko gara-gara tak suwuni anu suarane. Lenggah ning kono wae. Nggih. Nggih, heeh. Nggih, sampun ngatur menika biyung sange. Kuwi rekaman lo hebat tenan. Nggih. Fotoku iki. Sik. Nggih niki nun sewu. Oh, mobil alah tulisannya ya. Mobil dengan nomor AD 1909NG untuk dijual. Dipindahkan. Mas Gareng. Nun. Menika wonten ing badhe anu paring bebungah kagem Mbok Miyori. Oh, sik. Nggih. Ini monggo, gendok. Biar Bapak tidak terlalu jauh untuk memberikan hadiah untuk kamu. Saking Pak untuk Wiono, ndak putih piyai. Anu, Mas. Wilujeng dalu Rama. Weh, kudu sing dalu. Bapak untuk Kanjeng Sepuh rawuh, Kanjeng Sepuh rawuh. matur nuwun. Alhamdulillah. Bupati Sepuh Kamas untung Kanjeng Sepuh rawuh. Alhamdulillah. Nambahi adem, alhamdulillah. Nggih. Wis ki berarti kowe keberkahan kowe nembang ning kene ya. Nggih. Diparingi karo Pak Haji. Pak Haji Untung menika. Kuwi sejarah, Nduk, sejarah. Kowe anggere diparingi duit atau rezeki dari Pak Untung, duit wujude sisakno 100.000 simpenen. Aja mbok nggo nadyan kowe kepepet. Wis, kuwi anggere mbok simpen terus selama hidup kowe mesti duwe duit. Iya wong ora dibelanjake kok yo. Itu yo ning kono terus kok. Entrah-entrah ae. Ilmu apa? Lek gatekke tenanan kok. Ekonomi lho kene, ekonomi padhopet lho. Nggih kudu sing dalu Kanjeng Sepuh. Matur nuwun. Niki pripun anu anak wedok niki? Ben lenggah kono sik kok gara-gara diatur. Kene, Nduk, kene. Nggih. Saiki iki Mbak Niken. Nggih. Nek kene aja weanan karo pacaran wae kowe. Mbok yo seben to, apa to Mas Gareng? Aku Ya wis ancine. aku jarak kene gene nesu lho, ora tau nesu saiki. Wong cara tau nesu bocah Nesu aku lagi. Apa? Nesu aku lagi. Kok nesu apa? Wong aku ra ndek pacar malah diarani dianan pacaran iki maksudnya piye? Sampeyan ki Sumpah. Sumpah demi Allah. Hah? Sumpah. Iki kowe curhat apa? Ya sama ngarani aku Dah, kene, ndek kene, pacar aku kene. ra ndek pacar. Ing atase cah iki. Ngono wi golekno. Timbangane golekke tak go dhewe to, Nduk. Nah, Kamu iya, kamu wis tua, kamu udah kisu. Goleke tanggapane tak go dhewe. Ora wong aku bahas pacar kok. nah, Dulu Kamu wis kisu. Pacarmu ki tukang nanggap. Nggo bakal Ora wis wong tuwa Ora, nggo contoh ora, nang ora. kuwi, ora becik. Ngomong munyah iki manyi. kok iki apa wis nganu kutuk menyan kok wis mulai ngroyok aku meneh iki.
Apa? Kok malah aku dikeroyok. Makane Aku ngomong ki dikeroyok. sing ati-ati ngono. Wong jare Mas Bayu ki wis peling wing akeh, wis weling. Lah. Jarene sik Bayu kok meling liar. Sing ngomong niket yo dudu. Ya sebek wong aku nyat meling tenan ya kan ya. Lha kuwi Ya. diweling ki maksude nek ora pas amor ki ning ndi kelingan welingane kakangne ngono. Weling piye? Bayu weling jare Mas Bayu lek urung lulus SMA, urung kuliah ki ora oleh pacaran sik. Teoritis kuwi SMP wis 8 sisih. Lah nek sing gelem lho. Kuwi kan jenenge pengalaman. Kok nek kesuwen ndak kaya sing ndang jaipong lho. Tur kapusan ae uripe. Turwano ngene lho, Turwano. Wong kuwi dirungokke omongane sik piye. Nek omongane beciki dienggo, aja nonton sing ngomong sapa ki ngendikane Yung Cangik ngono kuwi. Mudhenga. Mas Wong Bayu tuwa ki malah balekke masalah. biyen Mas Bayu ki duwe pacar akeh. Lah ngomongnya gentenan kok. Rayok diobok-obok. Ora aku protes perkara lek Bagong ngomong kuwi lho. Piye? Omong ora genah. Kuwi dheweke mbela Bayu. Lho, Ya tak belani no wong bener kok. Ana tembunge banyu milindi. Bayu kaya ngono ki mergo turun leke. Yung Cangik ki ya ana nek mung ngonter omong ngamuk ya mo. Banyu miline ngendi medhuk Yung Cangik ngendikane pripun? Ora mung don sing muncrat mung munggah ya ini. Lah, rungokno. Berarti ora pas neng kloset. Pas muncrat pas ini berarti.